Lah kuwi jrodeng cak cak kerja wegah. Dong, tangi dong. Dong. Apa? Tangi kerja. Apa madang? Kerja. Apa sego? Kerja. Oh alah kerja, mbok omong kat mau. Aku sapa kat mau? Hehehe, lah krunguku sego. Oh lah utek-utek bangkek no. Wong pikirane madang ae. Lah kerja iki kerja apa? Ayo maling. Maling apa? Maling sendal. Moh dosa. Maling sendal dosane ku sithik. Apa iya? Iya. Ya wis yo mangkat. Yo. Mau kemana kamu? Ini mau kerja. Kerja apa kamu? Ini mau maling sendal. Aduh, goblok. Maling kok cuma sendal. Nanggung. Iya, berat dosa. Goblok amat sih. Namanya maling ya dosa. Mending maling motor sekalian. Untungnya gede. Oh ya. Hitungnya mangkat ya, dong ya. Ya wis aku mangkat sih. Oh yaudah, hati-hati ya. Semoga beruntung. Semoga dapat banyak. Ya, makasih. Oke. Alhamdulillah, iso nukok kepit anake. Muga-muga seneng le. Nukok kepake kok ngene. Le, Ma. Tangi le. Iki lho, bapak nukok kepit. Seneng to le? Makasih ya, Pak. Seneng to le. Bae lho kosor-kosor nukok kepit kowe. Wis kan nggo pipitan sing kan wis tak lapi kabeh le. Mau coba ketan iki, Pak? Heeh. Apik to? Aku siapa? Heeh. Ada. Oh, iya, Pak. Siapa? Alhamdulillah, kok kepit Pak tenan. Dong. Mangsa. Bakai. Ayo dong. Beko di Pak. Beko kok ada rene. Pak, beko hilang, Pak. Pak. Beko hilang. Kowe iki enak apa to, Le? Mesti kok sik omong tenanan. Piye? Pitin sih, Pak. Pitmu ngopo? Agak kene rene. Akhirnya kok ilang? Oh, Pak. Kosek sabar. Wong iki sabar. Kamu hilang, Sing Pak. sabar. Hilang ya kebetulan. Kosek ngene lho tak kandhani, Le. Sing wis lunga ikhlasno. Sing durung ana entenono. Sing wis ana syukurana. Dadine barang ilang kuwi ikhlasno wae. Ora tak digelani, sampeyan mbok menawa dijalike Gusti Allah paling sing apik. Wis ngerti? Orang itu mau minta aku seneng banget, bocor hilang. Ora. Iya, Pak. Ora wis, Le. Mbak, itu kayak bener. Sok atuh kok meneh. Oh, Pak. Sampeyan mbok menawa Bodoh iki bapak mau. ndek rezeki. Soki tak tukokke ling HP 75 gelem to? Mbak, ini mau. Wah, tapi bener ya, Pak. Ora, aku sik meneng sik. Iya, sok Pak tak tukokke Pak ya. Heeh, tak tukokke ya. Heeh, wis meneng sik. Yo mlebu omah. Ayo. Wis ora dikelani. Baru fit kok. Alhamdulillah ya, Dong. Hasilnya ndak ini lumayan. Oh ya, maling ra rekoso. Pemaling meneh nih. Yo. Alhamdulillah pit sini pit seperti ini dopen terus ya Le. Wis rampung pokoknya buat gawe.
Dong. Di nang sama neh. Di. Hai. Mulai sih. Tiga ya. Yo. Dong. Wayahe mbut gawe. Lho, pikir enek. Hilang. Mama. Pita gitu ku meneh hilang meneh mama. Apa, Pak? Ibu hilang meneh. Syukur. Memang arep nyukur gitu. Ngene lho, Pak, tak kandhani. Sing wis lunga kuwi ikhlasno. Sing durung ana kuwi entenono. Sing wis ana saiki syukurono. Kuwi kata-kataku le.